Ora entuk aja. Iki kalengan banyu ki ora di ambak ning ngene iki terone kecembong. Ya piye ngene iki wis madeng serangga banyu ki ngelaki kaya embuh. Jan. Balik ngene iki ngeladang rangga banyu. Kurang pegel kaya rangga banyu ki piye ngono lho. Ya lah. Ngomong era-eran. Ladang rangga banyu. Balik aku wis lah. Madeng rangga banyu lali kok. Ngendaki pari suwi ra pirang dina ora ndelok. Wis meteng urung ya kira-kira. Paling ya wis bareng wong hitungane pirang bulan kok. Neh panen kok meteng. Meteng parine. Tenan iki. Ladang rangga banyu ki ya piye ngono lho kok ya lali sapengan. Wis meteng tibake. Lewemu pariku. Wis garek jebrote iki. Heeh. Iki lho Dik, ngendaki pari tibake meteng. Njaluk banyu sing ngolai kompah bareng iki, Dik. Aja Dik arek saiki kok. Tak wite lho, Dik ya. Ora entuk aja. Banyu kok ngene ya ramen lho banyu kaya Lah aku dhewe yang kok lek ngombe piye? ala wong tak banyu jaluk sak tetes ra entuk lho. Aja. Wong tak Masa ampun. banyu ngono jaluk ya pelit lho. Kaya jaluk duwe lho aku jaluk banyu kok. Ramen entuk ora? Ora aku balik karo sik engko, Dik. Wis, ra entuk karepno. Wong aneh wong kaemu. Jaluk banyu ra entuk lho kok malah muring iso malah ngamuk lho. Ya Allah, aku agek ngerti wong kuwi jenan. Wong aneh. Wedok nglawan banyu sak teguk ya. Jaluk ra entuk. Ladang sanggo banyu malah jaluk banyu sak iprat ra entuk. Gemagel tok. Jembleng karo wong wedok. Pelit ra heran. Nggo banyu saiki njaluk ra entuk iso nesu ki ora ya wong aneh. Muring-muring malah nyacai ada banyu. Aku ya agek eruh wong kuwi lho. Wong gampang nesu njaluk ra entuk lah kok nesu ki ora ya aneh.